Lah, suwe ra tau tampil pisan ning sawah. Jan. Yes, alhamdulillah. Wingi ketoke iki wis bar panen tebu langsung tak dadekno kacang. Ben ora pedhot dhuwit ngono lho karepku kuwi. Tapi kok sayang yo, dhuwit kok cepete ra jamaki. As dinikmati wae sing dadi dokter. Hai Pak Dokter. Wah, kondi nang? Dolanan iku lho Pak, ambek Mas Yongki. Lho, lah emange Yongki mang nang ndi? Kok pecicilan tekan kene iki lho? Wih, di situ. Wong kok wak-wik kae iku lho. Kemang dhewean nang kene karo Yongki. Ka, kowe kelek wis duwe adik? Urang Pak, Pak yo gak tenanan kok. Lah iya. Ling sunat nang Pak Mantri ke baru dinggo apa padahal wis dimodif. Walang kadung kok ya ora dimanfaatno jan Pak Ami kira jelas Pak. Woi. Lah yo, aneh apa? Sakjane aku pingin adik, tapi Pak gak semangat belas. Ya wis ora usah dibahas nang tentang Pak Am arep nggawe adik apa ora iku ora urusanku wong sing sunat mbiyen kuwi Pak Amu. Saiki aku iki penasaran karo manuke Yongki. Ayo saiki marani Yongki karo aku. Oke. Ayo. Yang kana Pak, Mas Yongki. Yes, ayo. Wih, saya bawa Pak Dokter. Kok dia lah kau lantung ya kok pulang sih. Wih, iki lho Pak Dokter. Oh, oke. Duh, Pak suwe ra tau ketok nendi le? Aku Iya. genah diingin enek karnaval geden-gedenan ngono kok. Sibuk Pak Dokter. Nyunati wong. Yo ora nonton sound system. Alah. Lho kowe iki ora roh budaya Jawa tenan saiki. Alah, budaya iku kreatif, Pak, kudune. Contone iki apa nang? Iya kayak nggawe sapi niki, Pak. Wedhus. Berarti nek son iki baru mau nggo ngederno awak tok ya. Orang gederna, Pak, lebih tepatnya rusak fasilitas umum. Lho kok pinter kowe ya. Aku malah ora kepikiran ngono, aku ndingi ngerti nek ngerti kaya ngono ki ora melok urun. Kadung urun aku. Lah pernah kok TikTok kok, Pak? Oh iya ya, ya wis ora apa-apa. Iki Pak Dokter iki ndek alat terbaru lagi lho nang. Wih, canggih ya. Itu sing ndek kae, Pak, sing ndek ngreset wae iki. Iki ya kae. Iya. Kae adine iki wis kangane iki. Bedane ya Lho iki somong lho. dajal. Dungono ya. Ya. Penyet jenenge sapa kemang? Wik sapa? Raka. Raka. Huik. Raka. Lho, suarane maceme kok ngono langsung wik Raka, wik Raka. Ngono. Iso sebenarnya Pak. Wih, canggih ya. Iso nyelok jenengku kok. Lah ya ngono kuwi ya. Alat terbaru nih Pak Dokter ngeri lho, Nang. Nggone Pak tak kon ngriset ah. Wae Pak anem dawe 100 lek kan kon riset piyen neh. Eneke guntinge puklek nggo. Ben aku duwe adik, Re. Oh, ngono lho maksudnya ki, Yong. Oh. Ya ora masalah engko dikabari Pak Am ya. Oke. Jajal ya tak ngecek pusakamu ki lho. Meh silahkan. Soale ndek iki tak pres ngono kowe ya ora gelem ngabari Pak Dokter kok. Ndak kon ngabari piye nomor ya duwe Pak. Oh iya ya. Tak cek ya. Yo, oke. Pak, kalem Pak. Ya, santai wae. Dipres ngene bentuke ya. Kalem Pak, kalem. Ya, iki wis ketok cetha nek ndas-ndas. Lah. Wedi tenan kok. Wah ya, gas. Yes, mantep. Masyaallah. Tak cekin jajal. Nganggo alat. Wah, iso ngomong wis wonge. Piye Pak omongane Mbak? Saya sudah besar sekali loh, Pak. Bayangno. Aku
Ndak iso ngono ki Pak. Nggone Pak Dokter KUI asem tenan arek. Ya ora masalah. Normal ora usah di-reset berarti. Aku cuma ngecek mau pres-presan wingi apik berarti hasilnya. Oh. Aduh. Dalatmu ini regane pironan ya, Pak? Alat ngene iki. Nggih. Ya ono sing 300, ono sing 1 juta. Gandeng kowe dadi pelanggan tetape Pak Dokter. Iki aku duwe apa intine niki? Duit. Ya, duit, yo sangu lah. Alah, kocar kacir. Masa aku duit 100 beber 5.000 gitu. Ya. Pentol mentok loro gak apa-apa. Wih, saya dilupakan. Hah? Iya, wali pleng aku nek bocah neh iku mau. Waduh, ora ono receh. Sesuk ae ya. Iki wis aku utang kowe ngono ae, kowe sesuk golek aku nek ora masalah. Iki wis aku tak balik sik. Ya, Yang, balik sik lho. Iya, Pak. Dah iya, Kak. Terimane sang 5.000 ngene rek diutang. Sesuk nek anu Kak goleki wonge sampai petuk kudune. Oh. Dan nek ngene iki nek wis bar golek konten tentang apa neh iki, Kak. Karekmu, Mas. Masih bersama Akhir ASB dan Luciana Asal. Lamlah dan. Loh, bocah-bocah kedong apa ngono lho? Nang. Apa, Pak? Apa, Pak? Lha iki mendung golek apa? Golek walang. Oh, walang. Enek bocah iki ya. Pas iki Pak Dokter iki ape gawe konten ben viral ya Nang ya. Gelem lah? Oke. Oke. Video senang. Mas Dan, kata-kata hari ini. Saya mau digawe, lombok saya sudah panen. Nanti jangan lupa bawa rokok sebungkus ya. 5 bungkus saja. Aduh, yo iki. Baranang nak aku ngono ki caram. Iya ya, aku nek ora ngalong yo isin yo Nang ya. Dokter terkenal lah. Lah iya. Waduh, piye kadung tak video. Iki engko nek kadung tak lebokno ning dunia perfilman nak yo ora ngalong nenggone awakmu lah isin aku. Ya wis ora masalah. Kapan gawene kuwi? Tanggal 27 September. Bayo. Sabtu. Sok Setu kuwi. Iya. Lah kok jaran cepete lho. Lah yo wis ora masalah. Lah Pak Amno mah. Noma. Ibumu Noma. Pak Am Nang. Noma. Nomah padha ae. Lah iya. Kandhani Nang. Iki ape duwe apa Digawe. digawe kon nggo rokok. Wis roh. Ya oke. Ku tak gak rokok ya Nang ya. Ya. Rokok tok apa-apa. Rokok Sak beras. berase, Sak gula. gulone. Bayo. Gluntung ah Pak Dokter. Waduh ya kuwi. Tapi ambek duit ya. Duwe barang Nang. Mm-mm. Masalah. Aku mbok ngangklop. Baduh ya kuwi lho. Ibuku nek ngalong lah nggo angklop, nggo beras, nggo gula, nggo rokok. Waduh ya iki. Tak gawe konten lho Nang iki. Waduh piye iki gagal apa bener? Tapi ya apik juga sih. Mumpung ijedet bocah do promo nek ape digawe ya. Oke. Nah ngono. Kata-kata hari ini sih yang penting. Semangatlah mengejar cita-cita. Kalau tidak semangat tidak tercapai cita-citanya. Wah mantep. Kata-katane kowe Mas. Piye Mas? Diting mangan wareg. Hah? Ngono tok? Ya wis lah penting mangan wareg nek ora mangan emang gak wareg Nang. Aku tak lanjut sih ya. Yo. Soapan Mang Dan gawene. Tanggal 27 sok Sabtu sesuk. Sok Setu sesuk ya. Iki tak promo nih sekalian Pak Dokter tak upload Oke. nang dunia pacebok, Twitter, Facebook,
Instagram, pokoknya dan lain-lain. Ya, tak lanjut ya. Oke. Dadah sih. Dadah. Oke. Alhamdulillah untuk konten cah cilik-cilik. Senajan dikon gawa rokok sembarang kalir. Sah, lanjut.